Ya logikane dalang kondang ki Sina Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok ini nek dalang sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Lah aku nang Aku dhuwur. jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sithik. Ora, jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya mana nek ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek bisa mlebu. Pak teng pinggir mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku Lah kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso bu. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono ki piye? Ya ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku usah diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya, Sa. Dadi wis apal